Alhamdulillah ya ora. Lho. Sri, kok ndi kok niku? Oleh beras aku mah. Kok kelurahan? Iya, mbek lengoy 4 liter ya Oma. Lah aku kok gak oleh Sri, wong aku tahun wingi oleh iki jelas RT iki pilih-pilih. Sik, meneng mak sama. Sama niku ngomong nang wong kabeh iki sumoge, isore Umi, anake di luar kota iku anu kabeh sukses. Lah kok iso njaluk sampean lo kepengin dimiskinkan ah. Sitalah Sri. Lah aku tahun wingi lo oleh Sri saiki kok gak oleh iki Ya RT ne lek data gak penet iki pilih-pilih. Jelas kan Umi sampean kan ora dikon nak anu sih disir ambek abah mangkane didata nomor. Kok iso sampean koyo ngono lambene sampean jelas sama sih. Mak sama nek ngomong mak sama niku mak. Kok iso nih koyo ngono? Ngelek-ngelekno Umi ambek apa? Tak kandakno sampean. Kan dene kon tumbak iku ampuni. Jenenge iku rezeki sampean ro. Lha wong suge anake sukses kabeh kok iso sik njaluk bantuan iku lho. Aku gak njaluk Sri, wong aku tahun wingi lho oleh kok saiki gak oleh. Ya gantian mak, mosok sampean oleh terus. Ya Allah, teko RT ning ngene ku lek data gak penet. Wong tahun wingi lho aku oleh, kok saiki gak oleh ya iku RT ne sing gak penet lek data. Kok isone ku lho. Lah ya kok ono wong koyo ngono iku kok iso nyalano Pak RT. Lah ngene iki lho Pak RT kelora ro. Lah ngene iki lak teko pusat ta. Kok isone lah Pak RT yo gak tau nang omahku njaluk KTP njaluk apa aku yo gak tau didata. Kok iso wong koyo ngono iku yo.